Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illa wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma nuwun salam kasugengan tuwin salam kawilujengan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula tuwin panjenengan sedaya. Panjenenganipun Dewan Juri Lomba Sesolah Basa Jawi ingkang kula hormati, dumateng para pamirsa ingkang kula hormati ugi. Nyuwun sewu, kalilanana, nami kula Jesslyn Agnilam Regina Pinkang saking SDN Hijo Setunggal Semarang. Kula badhe sesorah mawi basa Jawi kanthi irah-irahan pandemi COVID-19. Dewan juri ingkang kula hormati, kados sampun kita mangertosi bilih rikala akhir warsa 2019 wonten wabah ingkang gegirisi ingkang kawastanan nami virus corona utawi pandemi COVID-19 sing wau namung sumebar wonten ing Wuhan negeri Cina. Ananging boten dangu virus menika nyebar sak indenging donya kalebet wonten ing negeri kita Indonesia. Kanthi nyebaripun virus corona kala wau ngantos saged damel mandhakipun sedaya pakaryan ing bebrayan agung. Kalebet wonten ing pamulangan utawi ing pawiyatan. Kita sedaya tasih kemutan. Bilih wiwit wulan Maret 2022 ngantos wulan Juli 2021. Siswa-siswi kapeksa nampi piwulang saking bapak ibu guru kanthi daring utawi online. Awet kita sedaya kedah ngati-ngati lan waspada supados virus corona utawi pandemi COVID-19 boten nyebar lan nemahi kita sedaya. Awet bahaya virus corona sangat gegirisi lan sampun beta benten utawi korban ingkang kathah sanget. Kasunyatanipun sampun kathah tiyang ingkang pejah amargi virus corona menika. Mila menika kangge nyegah nyebaripun wabah pandemi COVID-19 utawi virus corona sumangga kita nerapaken gangsal M. Ingkang sepisan kita kedah asring wisuh wonten toya ingkang mili lan ugi ngagem sabun. Kaping kalih kita kedah ngagem masker. Kaping tiganipun kita kedah njagi jarak. Kaping sekawan kita mboten angsal kempal-kempal rumiyin kalihan tiyang sanes. Ingkang pungkasan, ingkang kaping gangsal kita kedah ngirangi ayahan wonten ing Jawi griya. Kita mboten sisah medal menawi mboten wonten pakaryan ingkang wigati. Alhamdulillah menika wabah COVID-19 sampun mboten patos gegirisi kados kala wingi lan ugi pamulangan ing sekolahan sampun dipun milahi malih. Senasa kanthi pembelajaran tatap muka kalihan prokes ingkang kedah kita gatosaken. Wonten ing kala dangan menika kula nyuwun dhumateng panjenengan sami waspada kanthi nerapaken prokes lan sami sumangga sami nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pandemi COVID-19 enggal sirna saking negeri kita Indonesia lan mugi kita sedaya tansah saras kiat salaminipun mekaten. Dewan juri ingkang kula hormati, sekedhik sesorah ingkang saged kula aturaken ingkang wekdal menika mugi-mugi wonten ginanipun kita sedaya cekap semanten nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kekiranganipun. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.